Halo konco-konco kabeh, balik meneh ning channel sing paling gregeran. Dino iki awake dhewe kedatangan tamu sing dadi omongan wong akeh. Iki lho, Redmi 15C 5G. Jarene iki HP 5G paling murah lan paling jos ning tahun 2026. Deloken bokeh, abang branang ngantem tenan. Langsung wae ra usah kakean cangkeman, ayo dibuka cus. Sabar, ditoto dhisik ambekane. Set. Wah, jero ketok langsung ketok HP-ne sing kinclong. Tapi ojo mung delok HP-ne, awake dhewe tiliki isine. Wah, jero kotake isih entuk softcase bening. Buku-buku panduan sing biasa ra tau diwaca. Lan sing paling penting, charger 33 watt isih diwenehi gratisan. Nggak usah tuku dhewe, duwite esok nggo tuku bakso. Saiki deloken bodine. Warna ungune iki lho, jan ngantem tur kalem. Pas dicekel yo mantep, ora krasa HP murahan. Sing paling penting, sing paling marai ngeri, layar iki lho 6,9 inci. Iki HP apa telenan? Gede banget, wis nganggo refresh rate wis 120 Hz. Gue scroll TikTok apa bales WA selingkuhan? Maksudku bales WA konco jan mulus banget, anti macet-macet. Wah, iki sing marai heboh. Mesine nggo MediaTek Dimensity 6300. Nggo ngegame sikat. RAM petang GB tapi iso ditambahi. Internale yo wis 128 GB. HP iki wis nganggo Xiaomi HyperOS 2.0. Dadi satset dasdes. Terus nggo kowe sing seneng nyimpen foto akeh, slote triple slot. Iso pasang rong kartu SIM. Plus memori tambahan barengan. Nggak usah milih salah siji. Cek kamerane saiki. Ning mburi ana bunderan gede loro. Isine kamera utama 50 megapiksel AI. Ayo jajal nggo motret. Wah, warnane jos tenan. Detaile tajem, nggo motret sego kucing wae dadi ketok mewah. Kamera ngarepe 8 megapiksel, nggo selfie wis bening banget. Wis ra usah nganggo filter sing marai rai dadi putih banget. Iki wis cukup. Iki sing paling tak senengi, bateraiне 6000 mAh. Gendeng pora. Iki HP iso kuat rong dino ning mung nggo pemakaian biasa. Nggo kowe sing seneng ngevlog opo ngegame seharian, ra usah bingung nggawa powerbank sing abote kaya watu kali. HP iki ya wis kuat cipratan banyu lan bleduk, merga wis ana sertifikat IP64. Dadi regane mung sekiwa tengene 1,8 juta tekan 2 yuta rupiah. Iki jan ngerusak rego pasar tenan. Desain oke, baterai awat, layar ombo, lan wis 5G. Piye menurutmu lur? Cocok ra nggo ganti HP-mu sing wis pecah layare? Tulis neng kolom komentar ya. Ojo lali like, subscribe, lan share video iki. Matur nuwun wis nonton. Salam saking kula.